Kadang ya wonten teko ana amplop ditulisi jenenge plus nominale. Khusus kagem mbayahi 1 juta dari sapa endi. Ana ya sing kaya ngono kuwi. Terus ngeten. Jenengan pas sambang pengen maringi lah hadiah ngene mbayahi kan ngoten. Carane pripun? Pertama kan sowan jenengan. Pertama sowan. Jenengan maringine napa? Nek maringine barang, begitu jenengan sowan, barang niku saged jenengan titipke paring ke santri langsung, titipke santri dalem, abdi dalem, utawa jenengan teko mlebet paringke ten ruang tamu. Jadi nek barang ampun diparingke mbayahi langsung. Jenengan betok gula, betok kopi, mbayahi niki saking kula, ampun. Ampun. Teko langsung diparingke ten. Misal jenengan pas assalamualaikum kok langsung dipinarake atau langsung mlebu kepanggih mbayahi mboten wonten santri daleme misale. Wong mbayahi pas dilalah ten ruang tamu. Nah, jenengan langsung napa niku bawaane niku selehke jenengan salim ngoten mawon mboten usah diekrorke. Kok wonten santri dalem? Betake santri dalem. Wah, engko Mbah Yai ora ngerti nek iki konggonku. Ya mboten ngerti apa-apa, pahalane mesti tekan tur mangke labete kanggo putra nggih sae. Wong cara ngerti ya lah ya lali, Mbah Yai ora bakal kelingan awak dhewe kadang. Niku nek menawi beto barang. Nek menawi napa nyuwun sewu, hadiahe berupa bisaroh, amplopan. Wonten dua cara. Jenengan sowan langsung salim ke Mbah Yai, bisa di awal, bisa di akhir pas pamit. Pamit. Tapi saene sing paling abdol ketika salim pertama, berarti pas jenengan mlebet salim, langsung paringke. Meskipun jenengan saged mawon mriku mangke pas ajeng kondur nembe nembe disukake pas terakhir ajeng pamitan mboten napa-napa nggih. Niku nggih sae. Tapi nek cara paling sae ya pas awal. Khawatire napa? Khawatire lali wis kadung pamit amplope ora diparingke. Lho, ngono. Mboten usah. Niki saking kawula Mbah Yai mboten usah. Nek wis apa kula Mbah Yai kula. Kula Mulyanto saking Semarang, ora usah. Apa malah arek niki sekedhik lho, kok aku sing disalami kaya ngono niki sekedhik. Gah. Kudu sing akeh ngono salahe diomongke sekedhik. Pantes ngoten niku. Dadi sae pas awal utawa pas ajeng pamitan. Nah, tapi lebih baiknya pas ketika salim awal niku wau. Ngerti nggih? Nek takoni yo ora ngono. Lha iki apa? Mboten Yai, mboten mawon. Lah iki apa? Ah niki ato kagem jenengan Mbah Yai gangsal 100.000 misale. Jare batine Mbah Yai, ono wali satrise koyo ngene. Tapi cara yang jenenge nyuwun sewu, wali santri kan nggih macam-macam. Kadang ya wonten teko ana amplop ditulisi jenenge plus nominale. Khusus kagem mbayahi 1 juta dari sapa endi. Ana ya sing kaya ngono kuwi. Soale ngoten kuwi kadang mbayahi mboten kagem piyambak. Dadi ngeten. Seringe mbayahi niku nek jenengan amplopi. Yai sinten mawon kula kusnudane ngoten, sami. Jenengan amplopi niku ditampi misalnya dilebetke sak. Tapi mangke ten dalem iku dikumpulke. Nah, so nek misale ana tamu utawa wonten Mbah Yai sowan napa pripun ana santri sing butuh langsung diparingke tanpa dibuka. Kadang Mbah Yai mboten ngerti isine. Lah nek jenengan tulisi, kaya ngetok-ngetoki nek kuwi hasil bisarowan. Nggih ta?
Wong rek seringe niku rumuse kiai-kiai niku kan kantong bolong. Paringi malih, paringi malih. Lho kula sering diparingi soalé. Kula dalem. Bar mbayai angsal ngoten kuwi pas akhir bulan niku mesti ngeten. Fi, piye? Apa sangune sing ana? Tesih mbayai, alah ngapusi iki gawe jajan. Kadang 200.000, kadang. Kadang buka 1 juta. Wah, seneng aku. Dan iku dereng dibuka karo mbayai sak lim-liman ngoten kuwi lho. Piye bukan ngoten kuwi. Muter ae. Bahkan pernah kula nate cerita to. Kula nate maringi Mbah Yai sarung. Merke aku kelingan, warnane kelingan, bentuke kelingan, tur wadahe kelingan wong dilalae mboten sengaja rada suwek wadahe. Wes ditampa karo Mbah Yai. Lho lah kok pakku pas pas sambang dolan dihadiahi karo Mbah Yai sarung kuwi. Tekan omah lho iki ya sarung konggonku kok balik rene. Mbah Yai ora ngerti, mboten ngertos wong tokoe ditampa, diparing. Soalnya kok kadang ya diagem piyambak, kadang diparingke wong Mbah Yai itu kan biasane ya sarungnya sak cukupe lah nggih. Ora njuk kudu diparingi sinten dibuka sedanten malah mubah badir. Tapi seringnya pun nate diagem, tahu diagem pisan, terus ngisi nopo, terus dilempit malih. Kan mboten najis to. Dadi pun nate diagem ben napa mangke nek diparingke niku mboten anyar nek diparingke malih niku wis ana berkahe. Tur sing maringi ya mboten gelo. Mula kenging napa riyen kula nate matur, nek cara ditangkleti Mbah Yai sinten mawon, jenengan ditangkleti. Ki aku ana sarung, milih sing anyar apa sing bekas? Nek cara kula Mbah Yai nawari ngoten mending milih sing bekas. Bekase beliau mesti. Ah nek anyar golek nang toko ya akeh. Nggih to? Akeh. Nah, ngoten. Nek pas ditawari. Lah nek mboten ditawari ya ampun. Ampun embung. Ki kok sarung. Mbok ampun ingkang niki niku mawon kang jenengan agem. Ah iku ya bayangke biru ameh ditetel kok ya ora nggo apa-apa. Ora ditetel kok ya ana sing kaya ngene bentuke. Gelo nawari. Ngerti ngoten kuwi, ngerti. Jadi memang nyuwun sewu leres jenengan. Kadang awak dhewe kan ya mboten ngerti tata carane khawatire malah salah leres. Iku kudu ditangketi niku. Daripada wis kadung amplopi tulis nominale sisan dari siapa. Mbok kira nyumbang manten apa piye? Iki cara mbayaine mirsani, wah iki njaluk balian dong iki. Malah dikira ngoten. Heeh. Nah, dadi ngoten kuwi, ngoten niku. Mohon maaf nggih.